Iki sinden berbobot lho. Pirang bobotnya pirang kintal. Ayo pirang kintal ya Kris sampean. Ukure ora kintal, ukure ton. Boyo. Apa ya dirayu petuk wong wedok kuwi. Wong lumrah jamae wong lanang petuk wong wedok wis ginaris. Nglayu pripun lho kahanan kados ngeten lho. Upame jenengan mlaku mriko. Nah, mang mlaku aku nang burine. Lho, dikira kebong letong to. Piye ta? Gitu. Sampe Aku letonge jenengan kebone. Kowe iki apik lho, kowe ngletongne awakmu ora apa-apa ning ngebukne kono. Ngawur. Rasane lho. Ya paling ora rodok sangar titik. Badak, ngono rodok sangar. Badak lho. Dirayu to Mas dirayu. Nganggo Aja sing cantik-cantik sing cilik-cilik dirayu. sekali tempung kerayu. Nyapa kok iso ngusapi ngene? Sampeyan ngiler. Heeh, sampeyan ngiler. Sampeyan ngiler. Ngiler. Ih, tak balas kok. Ih. Kok iso ngiler sing dibalas? Lah piye? Aku arep balas jangkute ya ora gitu ta. Ayo. Hei, Aku to. ora cetha kok ya. Lah nopo? Ya kudu janggut to kok ya. Janggut. Lah iya. Ngene, Don. Loh, ini kan ra tekan ta aku ya. Ayo. Maksudnya janggut sing ning pasuryan utawa rai. Ngono, wong ki enek raine. Iki rai ngono lho. Masa gue Krisnia langsung dibetot mike. Mike langsung dibetot. Ora. Kudune dijawil, disawang raine, pasuryan utawa rai basane. Lah nggih. Niki kan nggih sami mawon. Apa? Niki nggih rai. Rai apa? Rai lok. Dadi saben wong itu demok ngono lho. Nah, ngene kan ya kita piye. Ngene ya. Apa? Yang apa? Mboten apa-apa. Nyapa. Jatuh kalon itu jatuh. Alah. Pasangkan dong, pasangkan. Manggone ngendi? Di sini pasangkan dong. Emak. Kenapa? Wingi ngene iki tak pasangke aku kleru. Ngopo? Malah bledosno. Yo asik. Moreken ormas aku jajal dirayu, jajal kaya ngopo lempung rayu. Sembarang ngangge bawa sembarang. Krisnya karo bawa seweneng dhek angger petuk bawa ngono. Woi, dadah Mas Bawa mrene ngono. Nah, sembarang manut sampean, dandang gula kenek, pangkur Kan kenek. ada dua sejoli. Sejoli? Kowe jone aku line ngono. Ya. Aku gede kamu li. Ayo cilik. Iki ketoke kowe ya demen wong wedok, ketoke kowe kok ya. Elek-elek ngene iki ya normal lho, Pak, rumasane. Kamu itu bagus loh. Ganteng loh kamu itu. Wis nek kira ono to, Mbak. Ngene apa? Upama kelakon sampean di bojo Krisnya iki mok Iya, tukokne Mas. Sampe apa? tukokne apa, Mok Mas? tukokne apa? Tak tukoke bego. Nyapa kok bego? Lah wite mawon gotong ra kuat kari bego. Lek arep ngajak di bego dikelawang ngono. Angger arep karonseh lho. Nonton kayak bego. Heeh, dibego. Lah sing kok sakire kowe dibego bingung goleki lho nek ndi iki uncek nek ndi tibake dhek keplites. Komplekan bego cepet. Modar berarti. Mas aku. Neno kuwi oleh. Yo. Duk wong lemu. Lemu tur ayu, dirah lemune. Wong ki jujur ae, apa enenge? Ora sok apus-apus. Wong lemu Kan wanita lek dijujuri kan nggak mau dirayu tau maune wanita itu. Senenge dihapusi ngono kowe. Dihapusi tapi yang manis-manis. Di alembono. Oh, Wong wedok ki wajibe dijunjung. Junjungen lho. Junjungen. Iya Mas. Dijunjung wanita itu. Pak, Apa to? Pak bayangke. Lah mosok kula junjung ngeten niki lho. Lu ya Dijunjung ngene lho Mas. piye, Mbak? Heeh. Nah. Kris lek coblok tak sowablok. Dijunjungi ngono lho. Bisa, junjung ngono ra apa-apa kaya ember. Ini janggutku lho. Kena intuk-intuk arepan.